Bu, kopi bu. Ya. Yo, mah listing loh, ye. Listing apa sih? Jangan-jangan lagi karo demenan nek. Bu, demenan. Wong wadon sing paling istimewa kene ngatine aku kur ibune tok. Wis lah, pancen nyata-nyata Bayu pada mangsa obae nandur-nandur apa? Nang arep listing kok, ye. Listing apa sih? Ya ngelisting pokoknya dewek suki bisa gawe umah wis ora mang sawah maning orang ngurusi sawah wis ora macul wis gagian listang-listing kopine dinung sini kan glek. Astang listing apa Astagfirullahaladzim. Ini sama orang-orang. Ah, ini menarik tuh lah. Kapan simpan di babati apa nih ya? Bisa jangan rusulah baik. Arek gelem usaha wong kaya panen. Mending ning omah, Bu, miki tap-tap enteni listing. Sugih ora kesel iki ora panasan. Bisa jangan rusulah baik juga kan supaya tadi anu ya, Bu. Thank you.
suki ya kapan? Ajang resulah baik. Penting usaha. Coba dia wis ora gelem, ada supete, tandurane mati kabeh. Imen bu. Selor suki-suki nanti ini listing gak? Hamster suki bisa gawe rumah mobil masih ngorak-ngorak kesel lagi bu maning-maning listang wis lagi dipersihi usaha sing bener diusahani percaya karo sing gawe urip angger listing bu hamster ki bisa nyuki hena bu menang bisa tuku mobil bisa gawe umah maning ora keselai kiye panasan aja musulah gawe wis umay kering laka banyune kapan sing arep dipasuli ditanduri maning bu kiran di sebayu bu mau nembe sedelat oh lire gak wis keseli bu kiran di sebayu Bu, wingi watu kiam adol cengis lagi mener gane larang bu. Saja deleng wong liya, penting dewek usaha. Terus mengko kaya mulane angger ganti pemimpin sing bener. Alah bu, ajek bu sembarang gemiane ajek bae. Pengin mangan ganti dewek, kudu keselisit. Banyu ilang asing eleni orang eleni ngeleni dewek sapa maning bu sing anu bu. Ini aja kaya kue. Kesel bu kudu ganti pemimpin sih kayak apa maning ya wis pak mangkaring mengkok ya kan 27 November ana pilkada milih pemimpin sih bener wis belih bu wis ora pan milih wis nyatane dhewek ajek bae kaya iki bu otor wis ke mangan dingin sih bu bae ya. Bu, yang orang pan milih pokoknya bu, ngajak gue kayak gitu tau ribe. Bismanin. Di mana mas? Kan. Di ngomongin apa sih? Iya lagi ngomongin pilkada, kok tau lebih tulu ikur November, milih pemimpin sing bener, sing berkualitas. Bener gue, ganti pemimpin sing ape. Ora mas, aku tetep ora milih mas. Kon milihnya kaya apa kah sing dadi sapa ya ajek mas. Ya ajek kaya kue. Ora bu lemah garing aja bu. Tanduran gagal panen. Eh langas sing banyoni. Mangan yang gak didewek harap kepiye bu ribe bu. Ibu,
Rika ngerti apa tentang pilkada? Aja melu-melu urusane wong. Bisa kerja kowe. Aku ngerti kabeh masalah pilkada. Ngerti apa? Aku ngerti tanggal 27 November 2024 kowe kudu milih, jangan tiga golput. Ora ora. Aku ora pan milih. Terus saiki karepmu piye? Gelut ayo. Oh, bener jane aku ngerti, Mas. Jebule sampeyan sih seneng bojone aku. Iya kan? Karepmu piye saiki? Ayo nih Wani, neng kono. Ayo. Sekarang mau apa John lagi John? Urus pacul. Urus narik. Tolong. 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 Cemburu. Tapi Kang Joni mikir ngomong, nyong kon milih nimpil kada tanggal 27 November. Tapi nyong ngomong, anak pilkada Kang, nyatane uripe nyong ajek bae. Oh ya wis ge tek. Kan jadi kabeh monggo jagung sing tata direngokna. Adil-adil apaane, Pak? Uripe iki bae pemimpin ganti hajek, Pak. Uripe iki bae pimen, Pak. Sabar-sabar ya, kabeh mau kena prosese. Ewoh dene engko prosese kaya apa? Monggo Mas Adi dijelasaken terkait pilkada. Sing sapa? Kabeh-kabeh ya sing kuasa. Udur kasa dewek, apa dewek. Begitu juga dengan pilkada. Ora kur mikir nggo awake dhewek, tapi kuwi nggo kebersamaannya kita semua. Kaya kuwe Mas Alek. Ya kaya kuwe salah siji nek Kang Alek. Siji ki kaya kiye. Oh iya, sorry. Dadi pilkada dudu cuma nggo dhewek tok, tapi semua lapisan masyarakat anggar bisa merasakan. Beh, bener Mas Alek. Rokok nak apa wong kiki bener omongane. Kowe langkah sing salah. Ya kan bener sing diomongaken. Cegur cumbal cemburu cembal cemburu baik. Wis ya wis adem iki. Wis pada sadar. Apa mengko pada milih pemimpin sing adil. Tanggal 27 November 2024. Persyaratane umur 17 tahun ataupun belum 17 tahun tapi wis bojo. Apa wis elektronik? Wis 17 tahun, Mas. Wis, Mas. Wis duwe bojo napa, Mas? Oh, ya wis, wis bojo. Ayo berarti jangan lupa persiapkan KTP elektronik ataupun KK untuk syarat memilih nanti di TPS. Eh iya, Pak. Coba dikon cek ngecek bae ning cek DPT online, wis kedaftar apa durung, Pak?
Thank you.